Ja, eine Frau-Leichchen. Muss ich sagen, da. Assoluli. Es froh, matur, thank you. Special Mahakarya dari Mas Kakung Lintang. Pirang-pirang bengi ora bisa turu merekakan sekelingan marang sliramu nenek rapat penyoto esem kemuyumu hati tan sehat sliramu nyanding roko iki aluse pangucapmu nentremke atiku najan mung sekelo ngobati rasa kangenku mung tak angen rasa sakjro kangen iki koyo sriramu nyanding roko iki aluse pangucapmu nentremke atiku najan mung sedelo ngobati rasa kangenku penwaya turu eling parasmu gelisah batin iki yen ora ketemu marang kerlip lintang tak titikne rasa kangenku wis pirang-pirang wengi ora bisa kotan sakelingan marang sliramu ini toka tonyoto esem kemuyumu hati tansah tatapan naliko nyanyi.